Wayahe, wayahe.
ini topengnya abot. Orang abot, orang abot aku si Amir. Kok wes iso koprol mir? Ndase disol sik mir. Kabar e mir? Po bagus kae. Bagus kok jomblo. Priye? Lah yo kenyataan sih. Mir, sing nyuting ayu lho mir. Kayak gandong si cicit truk po. Halo pengajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luak wet kopi. Innalillahi wa piye kowe kuwi? Kok acara barongan kok innalillahi? Ngetikku Pak Walimahan Pak Mukodimah apa? Ora. Jodohku saiki wis dipateni Gusti Allah. Lah, kok yo kok curhat sampean? Lah aku jomblo sawen-wen kok. Ya Allah Gusti. Wis merke milih kene ning kono kek akeh meni. Awakmu gerek milih ning kono. Kowe golek sing suwing apa piye, Mir? Milih kene ning kene ayu-ayu kabeh iki ayo. Mbak ono ibu-ibu ono sing gelem dadi pacarku ora? Eh kok ibu-ibu? Lah milih sing ndi? Senyoting wis ana sing duwe Mas Pitik kae. Rono nembung Mas Pitik dhisik rono. Mosik, sapa sing duwe? Kae Mas Pitik kae. Tik, kon ngger sik tik. Sulapan. Oke kok nek weru saweran kok langsung pak medun ne. Sing nyawer sapa, Nang? Desi Tata. Eh, ora bagi loro. Sawerane bagi loro. Nang, sawaran bagi loro. Sawarane Pak Kwe, sing nyawer Pak aku. Amir kena weruh sing sing biru-biru. Sing nyawer Pak Kwe, Mir. Lah, kowe sing kae opo sing iki? Nang, kowe sing kae opo sing iki? Sing nyuting opo sing nyawer? Po kuat ge paling sedina setruk. Kayak kili tok Emir. Ya. Ayo le, kerja le, kerja le. Oreo.
sing endang kene rano. Sampean po gelem lekong oleh aku beli apa nih kok jomblo eket mau ora mbak Mbak, tayo. Aku metakon. Di antara angka 1 sampai 5, Mbak pilih angka berapa? 8 ngono, Mbak. 10. 1 tekan 5. 10. Heeh. 1 tekan 5. 2. Karena cintaku itu dualem banget sama kamu, Mbak. Nah. Apa kok? Kayak saking kesuwen jomblo is malah kaya ngono kuwi. Oh, lah kuwi mbiyen bintange kene. Danang kok ora karuan danang. Kowe kualat sikilmu ning dhuwur, Nang. Meneh, kok sing ngendang dibagi. Meneh, kok sing ngendang dibagi. Oh, ora, kok mbek aku ora paruan ra. Aku ya gelem to nge. Ayo, Mbak Wipit tak nyanyi apa? Ayo, ayo.
Ayo campur sari napa mbak? Ngersake campur sari napa? Halo, halo, halo. Eh pang request. Kae tutupe wirang kae. Sun mung bisa nguntal gapura. Nguntal gapura. Pekamon nang. Sepuro, sepuro asline kuwi ora gapura. Gapura kamot sampean. Nih mangap. Oh, lah kamot kok jebule. Ayo nak wit. Wit, duet karo Nanang wit. Nyanyi kok. Wes. Ora iso nyanyi aku.